Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini adalah pukul 12 lebih ya. Awan sih An. Aku harus cek lokasi. Ora cek lokasi, Ding. Wis pokoke jalan-jalan ning kene, ndelok situasi terkini. Kaya ngene iki lho. Kayak iki banyu tok lho. Kaya ngene iki. Piye iki? Lho. Jan banyu tok. Mancep. Ae wong dodol. Dhisik ning kene iki enek pertunjukan kesenian jaranan Turangga Wulung kok. Nah. Kaya ngene iki lho. Ayo. Oke, ini ke arah barat ya. Kok arah barat? Yang tidak ini, ngidul ini ngidul. Ini sone. Ayo. Iki yo sone, son Giantung. Kabeh enek anune. Apa jenenge kuwi? Mixer. Iki yo neh, son. Wah, jarak pirang meter iki son neh. Iki ya son, wae yo anune siji tok ning dhuwur. Ora gandeng blas. Iki. Beh. Masuk. Jareke bapak-bapake wae yo enek wartawan tok e. Yo ora tok to, Pak. Ngene. Nah. Oh, iki piye iki kok arep mburi. Oh, entek san. Parkir pengajian Gus Ikdam. Jadi parkirnya kono kuwi. Parkire kono kuwi. Saiki iki bali ngalor. Ta info lho weh parkir e. Parkir 5.000 pengajian iki. Weh, ayo. Kek wong ewan-ewan atusan lho. Juta ya oleh ya. Ini jaranan ngono kaya enak sing 17 juta. Apa dek? Sawo cene. Oke, yo lokasi lapangan keraket. Lapangan keraket. Oke, iki sing songkok kidul ya lur ya.